Bapak Cipta Cinta malah kan ketemu. Ceritaku itu diwiwiti ing perpustakaan sekolah nalika istirahat tangi. Yang saya mbak, kursi ini gunake. Nggih. Sampeyan sampun maos. Buku sih nak perpustakaan iki kabeh sak Iso ae. sosok ramah-ramah ini masa Oh iya. nyawa aku mau. Nggih, Mbak, jeneng asma kulanipun Petak. Ngomong, apa sih kowe rumahake? Aku ngono lagune sing Angga. Oh, aku nang ngerok koran. Rong tahun. Yo yang yo. Aku arep ngomong serius iki. Yo saiki serius. Kan kowe wis seru, lek aku daftar nang beasiswa ing hukum kaya sing kowe karepake. Aku diterima. Marco beasiswa ning kuwi ing Singapura. Yo jadi banjur kita tetap bebarengan. Halo, ya apa nih Singapura? Yo ngono Pak, sepi. Aku tak sadam. Tak begitu bahasa ada. Ra usah. Ngomong apa kuliahmu? Ya tapi ya apa ya dhewe nak doan. Karena Yo ya, aku kok kangen kowe. ngomong apa deh bantuannya kita. Nah ini sak kuatir kita kayu kita. Gak, kowe sekarang sih toh. Iku janjimu, kudu janjiku. Hal. Wis bae, koyo 4 tahun sing koyo minane, padha-padha dengan koyo ini pas cilik-cilike. Pindahan iku ora gampang. Ya apa ya ora tahun ta. Gampang, kalau lek kon tahun ora gampang. Apa ngali-ngali. Ini kan dokon-dokon sebagai radio. Enggak. Boleh atau kalau nulis? Maaf, jangan Yusuf. Jadi sampai yang seneng lagu Anda. Nah, menurutku sih kue lu sempurna. Mal, mana? Iya, tak mau apa sih? Dalam apa sih? Iya, aku juga masih Dalam apa sih? Sama itu, kau jalan laptop kemana? Pasti masalah hilang kan? Aku disebutkan di sana. Emang aku ngerti lah, kira-kira aku beda. Aku kalau ngurus pendek cuma
no, kowe gak ngarep pilihan iki. Emang dhewe lek gak ketemu nang kafe pas iku. Tapi gak laris ada samin suwun mah iki gak yo bagian dhewean. Kamu sering sibuk, aku pegel ngurus iki terus. Malah dengan tisu naruh sandi. Jelas meta. Yo lapo mamamu. Skripsi ku wis telat, San. Wis koyo ora sampe ngerti aku. Loh, kapan kowe sidang? Ya sini dino iki tapi kepungkur jam. Oh, ya wis telat. Yo ngerti. Terus apa? Itu sekali yo. Ah, kenal amal. Nah, aku wis ngali yo kon iku nak bakso adem ono, nak kafe ono, nak mangko ono. Wis nek ngene iki gak iso ngarep skripsi ku. Ah, kowe nyakno aku. Aja nyakno wong liya mergo ora arep salahmu dhewe. Wis ngali yo Sandi, kon iku ngali skripsi ku. Istilah kok. Nanging dino sing sak titik 21. Nah, skripsi wae sak observasi. Akhirnya aku memutusake gawe mulih nang Sumatera. Senan Iki digunakake. Iya, iya, Mbak. Kan aku wis lulus. Ngomong-ngomong, apa kok di sini kok? Iya, ini skripsi ku mari bare-bare. Oke. Kaya dalan dhek aku seragam sing aman nek kaya betapa sing aku ngerti. Aku ora urus sing salah dunia Sumatera Singapura. Nanti aku, yang penting aku ngerti sempurna wis tak kene sama jam istirahat tak duwe. Aku dalam aku ya. Iya. Mari. Wis ta, kan aku sing ninggalno kowe. Lek mengono tak apa kan bakal nyoba maneh tahun ngarep. Kaya ini. Wis tak rewangi. Janji nganti nasir bisa adek